Kan wilujeng enjang Kang Mas Kakang. Kakang sapa? Kakang Kimpul iso. Kakang Harmadi ya iso. Kang Gareng, Kang Gareng. Kang Mas sapa sih iki? Kang Gareng. Ya Mas Da. Oh iya, ya ngono. Jane kula niku wau mboten sah jumeneng mboten napa-napa kok, Mas. Lah sing akon jumeneng kowe ya sapa? Jenengan. Lah kan. Oh iya aku. Jenengan sampun jumeneng nomor 1 di hatiku. Lek jumeneng iki kaya ngopo aturno, mbok dikirimi gambare. Niki dhuwit kalih jenengan. Heeh. Wiwitane. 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 Mangga. Ya omong kek. Ngene baru kek. Ya Mas, kek ngono aja meng meneng bae. Mangga Mas. Ya. Panderek sang peke. Jenengan iki kok kalem banget to dinten niki. Kok kalem banget. Ya sifat asli ku iki kaya ngene iki. Ngoten. Au. Prabagus. Kangola. Budaya. Sowan menyang kutha Kedhek. Sama, kok nabih awet.
kaya ngelingake kanca kabeh jaga sore alhamdulillah ya reng ya tro ya nderek mangayu bagyo awet sampun kelampahan anggenipun merti dusun wonten ing dusun Nawungan ya haa tro muga-muga sing digayuh tembe mburine apik gone golek pangupa jiwa sandang pangan warga ing tlatah Nawungan sumrembing kelurahan tansah gangsar diparingi lancar ya tro ya iki goro-gorone sepi ora ana Bagong. Ya wis ora masalah mergo tugas desa. Yo. Ya wis kaya sing jeneng wong duta iki ya kepiye wae mergo kewajiban gelem ora gelem kudu nglakoni. Iya to? Iya. Mau wis dionekke. Gethuk asale saka tela. Iya. Arep konekke apa neh? Ya wis bebas. Sing jeneng gegendingan iki ora kudu kok klasik-klasik. Nek jaman dhisik jan goro-goro kuwi klasik dienggo sing sepuh-sepuh kuwi bangsa sinom, jineman lan sak piturute. Ya. Ning wolak-walik ing jaman kuwi mau kok ya truk. Lah iya. Mula ya kudu kreatif, kudu menciptakan inovasi dan ide-ide yang lebih. Ya. Heeh, mau isih ana oke. Amundutan sing urung iso dipinangkani to, aja dipinangkani saiki. Heeh. Kosek-kosek to tak macane to. Wis mega-mega wae. Kowe kangen apa piye rome? Saking kula Bu Rubinem Nagasari nyuwun gendhing gelang kalung. Oh iya, kowe sing ngaturke Mbak Niken. Heeh. Mbak Saras ya ana, Mbak Anggi ya ana. Ora. Gua aku arep khusus nggo bagi. Oh ya, tegesin jaluk lagu khusus ngono. Ya. Heeh, sak buat titip buat keluarga dusun Nawungan petani Brambang. Ya matur sembahan pun. Heeh. Ana neh le. Ana. Kae mburi kae ngopo gayeng? Mbuh kae dubleh kencana kae. Lah iya. Kae pinggir kono ya wayangan kiwa ono. Halo, rungokke ku aku wah kae Bratayuda kae truk saja itu. Iya. Bratayuda. Wilujeng dalu Mas Danjeh, wilujeng dalu. Kula Mas Tarno Tani Ajaya nyuwun podhang kuning kagem sedaya. Monitor utawa para miyarsa, salam rahayu, salam budaya, lestari budayaku. Ya, matur sembah nuwun. Enggang nyekar nderek yo sawer 100.000 transfer kok transfer to ora iso cash apa ngono ora terus ana meneh Mbak Cange Mbok Limbuk kula nyuwun tembang lha iku wis ket mau heeh tak waca saiki lagian yo ora apa-apa nyuwun sarung jagung enggang nyekar Mbak Tatin wo Mbak Tatin pun sampun kundu yo video call iya kagem Pak Dukuh Nawungan 1 dan 2 mugi tansah pinaringan sehat tutuk le momong para warga masyarakat lan uga tetep ditresnani masyarakat amin saking kula Jumadi staf Joko Boyo selo pamyoro siap kiyono ibu-ibu sinoman nyuwun lagu Widodari iya wis gampang nek le garap kuwi perkara wis iya wis iso ngono wae lembur le garap kepiye wis bebas iya heeh apa sih le ki mau ana pamundutan to iya ki gara-gara iya sugeng dalu Masda iya sugeng dalu nyuwun lagu Sesideman duet Masda kalian Dik Mega oh iya kula kenton kagem para penggemar Masda saha warga ing
Noyo Kerten sawer 200.000 transfer saking kula Pak Sri Widarto Noyo Kerten Sendang Tirta Brebah wojo. Ayo Mbak mega Jumeneng yo jenggar saking Palengganipun menika wonten pamundutan yo yo mau gono sing VA neng mega tapi ora neng aku yo ngersake apa wis sembuh takon ora dhewe sae. Nggih, saderengipun ngaturaken wilujeng enjang Kang Mas Kakang. Kakang sapa? Kakang Kimpul iso. Kakang Harmadi ya iso. Kang Gareng, Kang Gareng. Kang Mas sapa sik iki? Kang Gareng. Ya Mas Da. Oh iya, nggih wilujeng dalugi Dik Mega. Yo. Nggih, ngaturaken wilujeng enjang ta. Enjang ring ya. Wah, jan wis utek-utek lali ngene iki ya wis. Iya. Nggih ngaturaken wilujeng enjang ugi kagem para pemirsa khususipun Mas Daga. Wah, jan siap transfer to. Lah nggih. Nek aja jagake to. Sembrono, mboten. Ora. Iya ngono. Jane kula niku wau mboten sah jumeneng mboten napa-napa kok, Mas. Lah sing akon jumeneng wis ya sapa? Jenengan. Lah kan. Oh iya aku. Jenengan sampun jumeneng nomor 1 di hatiku. Lek jumeneng iki kaya ngopo aturno, mbok dikirimi gambare ya. Ngapa tau iki kok ngamuk iki? Kowe kepengin. Ngono lho. Lah iki lho Mbak Saras. Rene, Rene. Kowe Mas Harmadi kuwi ya pengen ya santai bar iki ya, bar iki. Oke. Ya. Ana pamundutan sisi deman ning dilanggamke wae. Dadi ora sah nganggo jaipong soalnya wis yahene. Dadi lundung ngono wae ora apa. Niki dhuwit kalih jenengan. Heeh, tapi bawane nek soalnya anu langgame aku ora apal. Nggih. Ya. Ya. Beda sekolah ke arep belajar apa? Wiwitane. Mangga. Ya omong kek. Ngene baru kek. Ya Mas, kek ngono aja meng meneng bae. Mangga Mas. Ya. Panderek sang pekek. Jenengan iki kok kalem banget to dinten niki. Kok kalem banget. Ya sifat asliku iki kaya ngene iki. Ngoten. Au. Kentekan jurus orisinil. Kentekan jurus ora lir ngono. Jan aku asline ngene iki. Ya. Dadi nek mergo le brangasan kae iki asline ora asli ora asliku. Ya. Ya empan papan lah cara-carane. Ya. Bagus Kang Ola Budaya kowe genti terus aku wegah nyuwara ya sowan menyang kutha kade Troska Yung Yun. Kalau menjingku saya gede lah ngopo. Melentrung cokot kewan iki apa mbok. Kewan yo terannya. Ya, selendang kuning. Ayo, ora iso. Ora sida tak disiki. Kang saking Bukir. Kenapa to jenengan iki kok ya santai mawon? Ora iso ora nek aku ora iso santai. Isane gareng. Kaya dodo wae greget saut. Suara kurang permanen.
sesa ung roh. Nah, nek kaya aku ngene iki kalem, mergane ngelungguhi sifat tuwa ya. Angung-ung marang bendara tiasules dia pejereng encangake alis rukun iya kok ya ya entekno dhewe terus tresno sesidemang Oktober full senyum. Wah iya, pokoknya Oktober ku wis tak setel full ceria, nganti ana sing nyrimputi tak antemi tenanan. Yakin. Yakin wallpaper. Telek lah, ge telek. Luwi becik patenono. Timbang berpisah. Pamundutan Mas. Apa we? Mau sing we aku ke to? Nggih. Iya. Apa pamundutan? Jineman tulis Kresna. Siap, ora tulis Werkudara. Kok ya. Bosane nggon YouTube kae to. Allah. Oh iya. Jenengan nggih nganut. Aku agak arep dijal wis ana sing ngersake, ya ora apa-apa. Ya. Urip ana. La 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 la. Ngebiro kae. Iya ngono. Karepmu Mas. Matep. Weh. Ya wis. Ya matur nuwun, ya.
Lajeng sak lajengipun menika wonten Mbak Anggi. Ya, Anggi Dewati. Engko sineman tulis anu Narayanane mengko nek kowe arep lungguh wae. Ya. Kowe nek kerik dhewe engko penutupan gara-gara masalah sing siji iki aku kudu minangkani to. Ya. Mbak Anggi monggo jumeneng jengkar saking Palenggan. Tabuhe genter disekel. Wis demes. Lah iya kaya. Mak lemes banget ya spot. Ya jan apa nuansane ngono kuwi. Iya. Nuansa-nuansa romantis ki lo ngono kuwi lho. Iya. Mboten romantis kok niku. Lah apa? Alah. Sajake anyep. Ayo diwalik pelok. Pelok apa? Wis bebas. Pelok kemawon. Oh pelok. Eh ora engko sik, engko sik. Aku njaluk gendhe anu lagu iki. Iya. Ning dilanggamke bae aja dindangdutke. Di langgam tok. Lewong tok bawani khusus nggo Mas Armadi. Lah kok lewong to? Lewong kaya lewong nih. Ya lewong sih. Sesuk nang anu ne. Dibawani. Dibawani komplit. Pangkur Mas. Oh nggih. Mas Ketut. Iya. Pingane Mas. Apa? Ya. Ya, ya. Allah. Jan ora pekae. Dadi windel. Yes, ya. Yen wangi rumangsa. Tindring itu kamas wating ati ya.
Jos, ya, ya, silanggam ke tanpa dangdut. Tati, tati liwung hati. Iya. Dewe yo wae iki kok. Nggih matur nuwun. Ye. Piye? Piye? Ya wis terus mek sineman tulis kresnane nek job berikutnya ora masalah. Ya sisan seneng Sukoharjo. Ya. Ora apa-apa. Heeh. Mergo iki ora mergo kepiye-kepiye ning entek wektune. Ya ora masalah. Lah iya. Ya. Yo, truk sowan bapak kaya ana kewajiban sing dibalek oleh dhewe. Yo. Kose saurunge sowan bapak yo ndonga sik marang kersaning Gusti ngirim Al-Fatihah kanggo para pepundhen dalang, truk. Yo. Khususan ngelaruhi Kanjeng Sunan Kalijaga wae laruhi iki sing ana nugraha wae laruhi para pepundhen dalang sakno sumantara Al-Fatihah. Tunjung tratepan suram soro tetan padang kalir ginjang alai suni sang mawek gandrung sabaran katulu wukir moyak mayek saking tias balewur